ndang sembah niring ulun kapur periseng murpeng rak nikanang si endasi sarwa manik ringne karasi saranane wong yen luhung betah lopo kurang guling ilinga solah jatinga yen wadono kudu manis langening kalawan akar pandang muntar dinon dinon nirgoneng surem sorotetan padang kasolan pacari
warnane kono himohana wong hanut laguning jawata lukitaning alam wanya awas yo ayo comrayu Setyaki ayo kono aku keparat akan rembuk wadamu Setyaki keparat aduh tangannya antepelan jamak keparat sawetawis kabarung babaring ladrang wilujeng kanthi pemintos welasaning Gusti Yang Maha Nasa ateking wiwahan agung kagendhalan panjenenganipun Bapak Sukatman Ibu Yati lekasing sedya Purwa Madya Wasana mugi tansah manggih kalujengan sembodo kang jinangka lulus kang genayu sedyanipun arsanipun para tamu sadarum sawetawis lenggah kanthi wirunggan wonten bangsa pangrawit siya geng gati kadang pamati budaya
kepareng marak mangayun ngataraken suka pari suka ingkang jumbuh kalian swasana murih regenging swasana lereming swasana parigan kang winengku panjenenganipun Bapak Sukatman Ibu Yati rikala menika wilujeng lenggahan jeng miyarsa wilujeng midhangetaken olah kedaning prikanca pamati budaya nuwun kala nuwun.
Panyandra nut lakuning jaman kang wis dumadi wanci kalodhangan menika. Wis akeh wong kang nalingsir saka paugeran. Wis akeh wong kang padha ninggalke tata susila
adat budaya adoh sesrawungan marang sesama mula datan mokal hanane mung bencanane ngendi ngendi papan gununge padha mledhos segarane padha mludak marga akeh banget wong kang tumindak Durjana hakara murka tunggal bangsa ora padha rukun tunggal agama padha congkrah mula nuwuhke gara-gara magiri-giri kang nempuh ana ing bumi Nuswantara Kakang Badranaya melu prihatin Kakang yen mirsani kahanan saiki Kakang jaman saya maju nanging akeh banget kedadian-kedadian kang kurang prayoga banjur piye Kakang menawa penemumu iku tak jaluk urip katentremaning praja bumi Nuswantara Kakang monggo sami rukun sesrawungan tan beda-bedakaken kuwi agamane apa bangsane apa sukune apa golongane apa manunggal nyawiji marga cerah gawe bubrah rukun gawe sentosa beden pramila paduka pinangka panutan pamong ing raja kedah saged paring patuladan dhateng para kawula iya Kakang Kakang Badra tak estoke dawuhmu menawi makaten monggo manjing wonten ing sanggar pamujan saged marang Gusti Kang Purba Jagat meminta sih kawelasan Gusti mugi tumurun wayaning katentreman Kakang Semar bengi iki barengi Bapa Sukatman nggone mantu Kakang menawi makaten sami nyuwun nyadang sewasane Gusti Kang Purba Jagat nyadong kang sinebat wahyu jodoh sejati mugi sehat mojo menanganten tansah pinaringan katentreman karahayon kebak jroning kamulyan sinanding marang kalujengan den iya Kakang yen mangkon hayu tak dereke manjang saged pamujan Kakang monggo kula dherekaken den
Iya. Dolan neng Solo, Nduk. Yo piknik, gen seneng gen kena nambani asam lambung lho. Ya. Dolan menyang Solo mewae aku mau mulih. Para maju wong ayu. Jangono Dek, jangono.
sira angge guru kaki amilio manungsa kang nyoto ingkang becik maratapate lawangi rangi syukur oleh wong tapa kang wis pawehing liyan iku pantes guronana kaki ayo ao sarataning kawruh ono wes masih maju anjine aduh kang becik ketitik kang ala ketara Cine aduh gelaran kang becik ketitik kang ana ketara Padalah sopoi loh Gojleng-gojleng iblis lanang mlejak-jakat ku karepe dhewe. Ana wong wadon kahene dandan blingir. Wah, lambene abang. Wah, bocah ayu sapa iki?
Tobat tobat pangling karo aku ya Kakang Kala. Pangkling wis dandan. Nek ora dandan ngono wah jan kaya kumkuman anduk. Bareng dandan wah jan lambemu. Lambeku piye? Lambemu kaya gedang goreng cemokot. Tobat tobat. Warnendi. Mangerti yo Kakang aku ning pandhean ngene ngelar ngene Kakang. Karena apa? Tak midhanget ki lamat-lamat midhanget campur sari larase lan jamak. Monggo aku suwi ora midhanget campur sari kangen lho aku Kakang. Kowe ya seneng campur sari. Seneng Kakang. Waduh bat wong wedok kok arep nyinden apa piye? Ya nek itu tak mlebu sinden gek sindene ayu-ayu. Sing sanggulan kulon dhewe ke sapa wajan ketok mlenunge ran jamak Kakang. Kae ki cah padukan ngono. Bapak tobat tobat. Bocah gedhe dhuwur blengah-blengah. Wis ora sagumun. Si ayu kae karo kowe. Durga tak kandhani. Piye Kakang? Apa ora dol pangrungu kulak pawarta? Piye Kakang? Ngerti ya pandhian ki akeh para mulama, akeh para kiai. Kowe nawani mlebu ning pandhian wo. Lebur tanpa dadi tak kandhani sak bala wadiamu. Pak tobat tobat. Ora ketang mung sak kedheping netra aku tak midhanget jelo. Kena nonton ning aja suwe-suwe. Marga ngendi nggon ngendi papan ki anggere ketekan kowe dadi dredah. Akeh wong kaum kawula padha congkrah. Mula kowe tak kandhani kena ndelok ning ndang Bali wae. Iya ya Kakang aku manut kowe. Yen nganti rabari aku ya wedi karo Kakang Nayantaka. Nah ngono. Kono ndelok jelo kono. Lah kowe sing loro kae sapa kaya kimcil kae? Kae si perawan kabeh biasa jek ayu lho pecah pamone. Tobat tobat yen kowe mangkono wis lega jroning atiku Kakang. Iya Bali ya, Bali. Ayo Bali yo. Bali. Yo Bali nanti buka. Mergo wedange wis metu. Ayo. Awas. Loh. Ayo, dak mlaku. Wedang sik to wedang urung. Urung. Karo udut-udut sik kanca. Wah, ngono. Yo, gandeng wis jam 09.00. Najan to ringkesan ning nyatane kaya gamelan sak trek. Eneng rebab tanpa wujud, eneng bonang tanpa wujud, gong tanpa wujud ning eneng suarane. Oh, elok. Monggo iki pandhian ki budayane maju, agamane ya kenthel. Mula dijumbuhi karo swasana bengi iki paringi apa selawatan ya kaya ngapa tak njajal selawatane kanca-kanca restu waras ya kaya ngapa.
warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah la haula wala quwata illa billah. Winengku panghormatan kunjuk ngarsanipun sesepuh aji sepuh bini sepuh kasepuhan hingkang hanggung mastuti dateng pair kataman ingkang pantes menindi bundi para priagung para pangarsaning agami para priagung para pangarsaning negari ingkang pantes tinulado tinglodasi kang sinuwun panghormatan linanggung saking para tamu sadarum warganing paibahan kakung petidahan winantu suka basuki nun sewu kul kebareng marak mangayun ngaturaken gelaring panghormatan dono rasa didawatur panuwun pamagati penjidipun Bapak Sukatman Ibu Yati bidal wonten pandhian kepareng hamiwiti adeging rejang tali dharma nun inji kusumeneng Roro Eva Nur Fadila SM saha Sang Beda Gus Lutfi Esa Marifat SM Lambang Bargan Put Perumadi Wason Kutan Cah Mangki Kalujengan Sembodo Kang Jinongko Lulus Kang Ginayu Sedianipun wonten bangsa mengrawit sioga ganti kadang pameti budaya kepareng marak mangayun sarengan pakormatan dororso paguyuban campur sari karawetan ringkes restu laras wingking saking laledan padukan sawan ngemplak Boyolali ingkang dipun pangarsani ati Mas Titut Satria SN sinenggoyong wonten Tri Widowati marak mangayun ingkang sepisan wonten Mbak Siska Avanza wingking saking ledan kutha Boyolali tersenyum bareng jumeneng Mbak Siska. Wonten ingkang kalih Nur Fatma Boyolali tersenyum bareng jumeneng Nur Fatma. Cangkep Triwidowati Yulia Rahma. Alah. Para tamu live streaming kasar langsung Yunani Hadi Multimedia datang kantun makar sarengan sining goyong Bintang Putra Sound System wingking sangautan Gerenjang Nogosari Boyolali ingkang dipun pangarsani Raden Mas Slamet Mahendra ulujenggan wilujeng miyarsa bebile mangkirang Subosito kirang Toto Susilo kirang sopan santun kula mawanto-wanto nyun gunging mangsami wilujenggan wijeng midhangetaken olah kridaning restu laras nun kala nun. Lelagon tetembangan Jawa ki mengku kawruh lan mengku pitutur kabeh mengmot pepeling nyatane mesti kudu eling sakjroning urip tansah kudu eling aja ngaji mumpung elinga tembe mburine najan isih enom mesti bakal tuwek. Mula tingkah laku sing ati-ati. Nah, uluk salah nanti aja lali. Ngono, wong Jawa aja ninggalke tata susila sopan santun, mlebu desa ngadesa kula nuwun ngondak kesiku ya. Ngaturaken wilujeng dalu kagem para tamu ingkang kinurmatan, Bapak saha Ibu, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kalian kula lumantar campur sari restu laras. Lajan matur sembah nuwun restu laras menika sowan wonten andhian menika wis kaya latar jogan griyanipun piyambak. Ora kena diitung. Nek mung sayange siji. Apa lho Mas? Nggone kurang jembar dadi gamelan Slendro pelek ora kegawa, gender ora kegawa, siter ora kegawa. Ini hemat. Hemat. Hemat segala-galanya. Hemat. Iya. Derek dedonga katur Mbah Manten, Mbak Manten. Ya, doakanlah kedua mempelai Mbak Iva melawan Mas Lutfi Esa. Wah, iya. Menika wisudanipun benjang menapa? Benjang enjang mbok pilih. Malam widodaren. Nggih didongake mugi-mugi benjang lancar
Amin. acaranipun ya Mas. Amin, amin, amin. Semoga amin. menjadi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Amin. Menika diaturke ingkang laras-laras. 6 nggih, nyuwun pelok 6. Wah jan, malam widodaren menika tamune kuat. Durung sesuk kan. Mak dereng benjing. Mugi-mugi lancar acaranya nggih Bu. Amin. Amin. Gumlaring kang sekar ngambar arum ngebeki taman sari hamameh Rama satu nggo penggirong saka Wonogiri tak tanjake coba. Oh iki oper. Oper ya. Oper Mas Winarto. Coba Mas Winarto kayak ya sarjana. Ojo tak sih ya lho Mas ngono kuwi ya sarjana S1. Oh, S1. Sarjana seni. Nek nyawang cek kok ingah-ingih. Kaya Coba suarane kaya apa nek S1 ya. Ya. Karya lataring driya suwantune empuk jan kaya gunder ya Mas. Margo nek bawa karo irunge mekrok. Jan oleh sampu. Suwantune jan kaya Nutrijel. Peksi ngoceh. paksi ngoceh kembang hambrangang Dinong nimbro ya terus ke indah mulya ya aku bawa yogane karo dodahar sop sih ya Engko kok Mas Makme bareng-bareng. ya terus ke deh lir tamane neneng merahap sari dakwah kenapa Menika sampun to Mas? sampun Kok gak kerasa? alah saka Saking alus kowe iki gegedan ora krasa tibake melatiri nonce Mas manten Mbak manten besok gen hangambar arum gandanipun ya Nggih. ya garap mat-matan kaya apa Lakae was mrene nyengking gembah melati rinanci Oi, oi, ong. tanda tresna teteping kasar
bar mat-matan sis Pripun Mas? karo go nyetem kendang jeponge munggah nang ninggal katesnan seragenan Ngono. ya Wah, jan. kene ning gregete ngono ya terus ke yo Iki Dajet. pasengonku Hoyong. War kuning kang kudu Yo Mas Gondo sing dupa kumelun ngenengken tiasa ngabeke kawengku sagung jajan nanging sanget hangikipi sangren sikaneka putra kanjok saking aji kuku sing dupa kumelun menengen tiasa ngabeke kawangku sagung jajahan sirep ke kanca para tamu sadharu sawetawis kepareng naung ridho Bapak Sukatman Ibu Yati ngaturaken raos pangraos kang mijil saking Teliwardaya karana panjenenganipun kebaros kabagyan boten wae atur piyambak ingkang menika nyunggungan pangartos songsong agung Bapak Bayan minangka suri saliranipun katugunjuk panjenenganipun Bapak Bayan keparing jengare palenggahan ngaturaken wigatosing karsa rikalang menika sasana Pandayawara kula aturaken nuwun kala nuwun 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 pisan kas kanca pisan kas do pisan kas do
Sasem neh. Nah ngono. Sejan sarwa manik. Hubung guling ngekuwung. Sowan saking ladan Kuthum Boyolali. Sapa? Nur Fatma. Wah, piyayine putih. Pasoryane ayu, pakulitane putih. Wah, jan irunge mancung, Truk. Ya, ngene, yang apa? Jepuk nyajan mi. Lalang atur Pak Sugimin Wayadi masih katuban laku desa lan saboyo pati mirat moyo kang wis prasaja anan dan berhenti iya serius ning datang graita kang tinepna kadanging pribadi mirat moyo putra nira sirlame adipati tuban serius ning put lelang abdi wangsa pati nalikane juga kemarasan kapuku ing madya loka dek perang tending lawan minak wis kumpul bareng singa nongkrong royong nyambut gawe wah jan seni iki seneng ya Nduk leres seni kena nggo terapi jiwa terapi jiwa nggo nambani pikiran sing susah lange kena nggo nambani ati sing lagi supek marga karana seni atine dadi bungah pikirane dadi bungah lange asam urat minggat Minggat. lara gula lunga lunga anyang-anyangan ku nduk mari tak ndani oh ya teko anyang-anyang wah tenan karena atine seneng kan kendhu kok sarape ngono ngaten terus ki nduk ya wah suarane ya jos ketresnan ning wilayah karo mlaku ngetan nduk ya ana Den Waradin Krusek ya, Nduk. Gubuk asmara. Asmara. Iya. Gubuk cinta
gak kebak tulisan warna abang dek hondo yen kowe isih rawan waya wengi nganti gagal trino catatan saja datang luntur aku kuwi dadi garwa dan belanja pun menika pamundutan saking Bapak Dewan Pak Polsek ya. Becik paten nono timbang perpisahan mring sang Indonesia tarik wangi samudana marang keluarga garwa lan putra kowe bocah gunung anajan bocah gunung katuga ayembo jiwa ragaku tak urung kehormatan mangkrung rubuh tanpa pinjo beluk wah jan ora nek demunge ora nek bonange wis ora ning sarane kok ya wah jan eneng suarane lho swara gaib apa ya urip ana ayo nduk ya coba urip ana rada diseseki Mas Gondo, Mas Indut. Saka
ragaku tak kurung kehormatan mangrung rupuh tanpa pinjul urip ana kutha gedhe kowe tak tukoke Pak Bakti sampun klateraken sesi deman. Wah, jan jeneng nggih. Lesung jumenglung sorimbal-imbalan. Lesung jumenglung maneter mangkungkung ngomandang sisnya sajroning rong desa tok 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 tek tok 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 tek tok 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 tek tok tek tok gung hamung tansah tak laleki pancen ngono ding pancen ngono paringi bonus klintutul mbah kita mbok ngantuk nggih Kutur Pak Peroko ngubengi kutha sateruse ing desa marko aku anggoleki sing tak tresnani klinci kutul yo yo
Semarang linci kuwos ana kandhang oh iya montang manting ya gendok rama ngateka mrene tak kandhani ngadeg nur denger kowe nyedak mrene tak kandhani Fatma ayo nyanyi di Nur Fatma dutung ya yo jangan ngono penake napa niki Pak Jedi? ayo penake Napa Pak? embul ya Jangan asal ngecut sambelek kemenyi mengani bubar nyambut gawe senadyan lapor tempe neng sehat
khusus tuan rumah Pak Sukatman Ibu Yati. Aku nunggu kowe
Kang. Elok jan wis sek jaman maju kuwi DTE ke ya wah iso kaya kendang jaipong tenan. Aku duwe ngono kuwi 6 yuta payule. Aku duwe. Dolke 6 yuta ya. Wis gandeng karo kowe 5,5 ra apa-apa ning omah barange. Oh, ready gitu. Makelar aja. Wah, duwe tenan aku. Ya. Habis kan ya. menjalaran perpisahan.